Lah aku nyebutane ning rame-rame tak tekani Oh, ngono. kula kinten jenengan gawan terop. Mboten. Lah ketoke wajahe dek menyatu karo terope ngono lho, Mas. Kaya cagak. Aku raiku tayengen ngono apa piye lho maksudmu? Mas, ora kok tayeng. Abu-abu kaya cagak mburine jenengan niku lho. Iki ora kok abu-abu. Piye, Mas? Iki luweh ke klawu. Oh, klawu nggih. Niki penderek manten Kakung saking pundi, Bu? Saking Trasana. Pek nggo, dipek tonggo. Ya adoh to Mas nek Trasana inggil mriko nggih, Bu. Nggih. Ya cedhak kok ya. Nggih. Waduh banget Mas aku mbiyen tanggapan ning kono wis sampe terlunte-lunte ning pinggir jalan lho, Mas. Piye Lah terapa? tengah wengi tanggapan rono mulih nyanyi wi lho, Mas. Ya, ah? Tanggapan kono kan lak lewatene kan lak gunung-gunung Iya, ngono to, Mas. sawah-sawah, hutan-hutan. Dasare aku ki lak wong kutha. Terus? Ora tau sapa nggon gunung ngono ki wedi, Mas. Iya, terus? Nangis ning pinggir dalan terlunte-lunte lho, Mas aku. Terlunta-lunta.